Bismillahirrahmanirrahim. Faslun hada faslun tawi iki ku ana fasal suci fi furudil wudu dalam batal aki pra fardune wudu wa walan tawi wudu bitamil wawi kelawan tumai wawu fil asyhuri dalam kalu kang oleh kuncara iku ismun aran al fili ketua penggawe wa walan tawi wudu iku al murata perkara kang den karepake guna ing dalam kene fasal api fasil wawi lan kan fatwa wawi iku ismun aran lima maring perkara yutawatau kang den kawe wudu apa bima yastamilu lan mangko apa al-awalu perkara kang kawitan ala furutin ing atase pra fardu wasunan lan pra sunah sing rada jelas nduk Wadakara lan nutur sapa al-musannif al-furuda ing pra fardu fi qaulihi dalam ngendikan musannif rupane wa fardul wudu istatu asya'a tawe wa fardul wudu istatu asya'a manane wa fardul wudu'i lan utawi pra fardu wudu iku istatu asya'a ana pra suci ahadu utawi salah siji istatu asya'a iku niat wa haqiqatu lan utawi haqiqate niat syar'an dalam syariat iku kastu syai'i nyaja suci maka taranan laten parangake fi'li kelan ngelaken isya fa antara mangkalaman nganti apa fi'li anu saking kastu sya sumia mangkoten arani apa kastu sya azman ing azam wa takunu lan ana apa niat iku inda ghusli awali juz'in dalam nalikane masuk kawitane bagian nang wajah sing wajah ay maka taranatan tegese alih den parangake bidalikal juz'i kelan mangkono bagian tapi jami'i ora kelawan sekabehane wajah wala bimal lan ora kelan perkara kepelau ngetep dalam sadurunge wajah wala bimal lan ora kelan perkara bakdahu kang tetep dalam sawise wajah fayan wi mengko niat sapa mutawati wong kang mundu iku enda waslima dalam nalikane masa perkara dukira kang den tetep pemah rafa hatasin ing langi atas menatasi yang saking berapa hatasin mutawati awian wi utamane sapa mutawati istibahatan takirin ing amre wenange perkara kang butuh ila wudu'i maring wudu awian wi tawannya sapa mutawati fardal wudu ing fardune wudu awil wudu wudu fakot salih bloko awi taharata utawa sesucian al hatasi sanging hatas fa ilam yakul mongkolaman orang ngucap sapa mutawati anil hatasi sanging hatas lam yasiha moko ora sapa wudu wa idan awalan dalam nalikan niat sapa mutawati maing perkara yut abaru kang den wilang-wilang minati niati sanging iki niat masyarakalan nyukutake apa niat masyarakat lan nyukutake apa niat masyarakat lan nyukutake apa wudu sapa mutawati masyarakat lan nyukutake sapa mutawati terus ma'ahu serta niat tanadufin ing niat ngersi awak nangane nganune salah ta nangane tulisane wasyaraka nangane sing awal nak tulisan yo ana ta kak ana ndomire ta kak Kana sing anune nduk njebok iku gak ana tulisane ngono. Sik.
Oh, nak Kak. Ya wis, wasyarokah ya. Wis papan. Hasyaraka lan nyekutake sapa mutawate. Ma'al setane niat tatanatufin ing niat ngresi awak au taparutin tawa amri adam saha mengko sapa wudu dene mutawate. Wasani lan tawi kang kaping pindho iku waslu sami wajhi masuk kapene wajah watu lan te pelanggarane wajah tulan dalam arah tawane iku perkara baina manapiti sya'ri ra'si kang tetep ing dalam antaraning konco kulit rambut sirah walipan dalam kaprayo akhirul layani lan akhiri uang loro wahuma lan tawi layain iku aladmani paling loro rupane aladman yang butuh kang cukul alaihi ngatasi aladman apa alasnanu pira-pira untuk asufla kang ngisor ya cek tami kang tadi kumpul apa mukatimu mangarepe aladman apa mukatimu ngarepe aladman fitakoni ing dalam jangko tamu akhiru malan akhiri aladman fil udhunaini ing dalam kuping loro hatu lan dai pelanggaran wajah ardan ing dalam fil udhuni ing dalam kuping loro Fil udhuni ing dalam kuping udhun apa udhun? Iku mufrad apa tasniah? Fil udhuni ing dalam pira-pira kuping. Tuh, akeh men kupinge. Fil udhuni ing dalam kuping. Fil udhuni ing dalam kuping. Wahatuhu lan tawi pelanggarane wajah ardan dalam arah ombone iku ma perkara bainal udhunaini kang tetep ing dalam antarane kuping loro. Wa idza kana lan dalam naikane ana iku alal wajhi ngatasi wajah apa sya'run rambut hafifun kang arang au kasifun tawa ketel wajah apa mangko wajib apa sulma ina kake banyu. Ilahi maring sya'run ma'al fasarati setani kulit ala tidak tahu kang tetap ing dalem ngisore sya'run wa amalihatur rajuli lan ana pun tawi jenggote wong lanang al kasifati kang ketel bi alam yara kelawan al kasifatu kang ketel bi alam yara kelawan yen ora ningali sapa al muhatab wong kang den ajak ngomong fasyarataha ing kulite lihiyah min hilaliha sang sela-selane lihiyah iku fayakfi mangko cukup apa kaslu dhahiriha masuk jabane lihya ila fil hafifati kelan bedani singkot kang arang wa iya lan tawi hafifah iku ma perkara yara kang ningali sapa al muhatab wong kang den ajak ngomong fasyarataha ing kulite hafifah iku fayajib mangko wajib apa isalul ma'ina kake banyu li fasyaratiha maring kulite hafifah abi lafi lihatim raati lan kelawan lihatim raatin lan kelawan medani jenggote wong wadon wahun salan bawa purus fayajib mangko wajib apa isul ma'ina kake banyu dipacarati maring kulite lihat merawah unsa kalau kasufalan senajan ketel apa lihat merawah unsa ala butalan ora kena ora ma'akasil wajah hisitani masuk wajah min ghasil juz'in saking maca bagian warok silan kulu minar roksi saking kulu warok kepatilan minar roksi saking sirah rakapati lan kulu malam perkara tata takoni kang tetep dalam ngisore janggut wasale sulan tawi kang kaping 3 iku suliyata ini masuk tang loro lal mirfaqo ini temako maring sikut loro fa ilam yakun mangko lamun ana iku lahu kute wong apa mirfaqon sikut loro tepira mangko ten wilang-wilang apa keteruma kira-kirane mirfaqon wajibun wajib apa kasuluma maca perkara alal liyata ini kang tetep ngatasi tangan loro min sya'ri sang rambut wasilatin lan uji-uji wa usbi nantrisi saitatin kang tambah wa adafir lan pira-pira kuku wajibun wajib apa isalatu manglangi perkara tata kang tetep ngisore adafir min wasahin sang rekat yamnaukan nyeka apa wasa usulal mai ing tumekane banyu arabi ulan tae kang kaping 4 iku mashu bakdi roksi ngusap sebagian rambut mindakarin sang wong lanang au unsa utawa wong wadon au unsa utawa purus au mashu bakdi syarin utawa ngusap sebagian rambut fi hati roksi dalam pelanggaran sirah wala tata ayanu lan ora tertentu apa aliyatu tangan al masih kudu ngusap talia juzu balik unang biar kotin klon pepeh biar kotin klon pepeh awairi halan salini hirka kalau nggak salah laman masuk
Walau ghasala lan masuk ra'sahu ing sirai mutawati. Sapa iku fa'ile? Walau ghasala lan masuk sapa mutawati. Ra'sahu ing sirai mutawati patala mashiha halit tadi kanthi ngusap ra'sah jaza mengko wenang apa ghuslu walau wadu ala lan menyelehake sapa mutawati ya tahu ing tangane mutawati al-mablulata kang den teles-telesi alam yuhadik lan lamun orang ngapa-ngapake sapa Walam mutawati yukari kalan lan senajan walam lan ora heeh. lan orang ngapa-ngapake sapa mutawati ing yatta jaza mengko wenang apa wadu al-khamisu lan tawi kang kaping 5 iku ghusl rijal lain masuk se keloro ilal ka'baini tumeka maring polok loro ilam yakun lamun ora ana sapa mutawati wong kang wudu iku lapisan wong kang nganggo lil khufain iku tuwe mesah loro fa in kana mengko lamun ana sapa mutawati iku lapisan wong kang nganggo khufain wajib mengko wajib alaihi ngatasi mutawati apa masful khufain ngusap mesah loro ghusl rijal lain utawa masuk se keloro wajib lan wajib apa ghusl masa perkara alaihi ma kang tetep ing atase rijal lain min sya'ri sang rambut wasilatin lan uci-uci wa usbu'in lan trisi saidatin kang tambah kama kaya perkara sapa kok kang wis dingin apa mah filiata ini dalam tangan loro wasati sulan tawi kang kaping 6 iku tertib fil wudu in dalam wudu alama ing atase perkara ail wajhi tegese wajah rupane alati al wajhi takarnahu kang wis nuturake sapa ingsun ing alati fi atil furud in dalam bilangane fardu falau nasya mongko lamun lali sapa mutawati atartiba ing tertib lam yakfi mongko ora cukup apa wudu walau ghasala lamun masuk sapa mutawati sapa arbaatun wong papat walau ghasala lamun masuk sapa arbaatun wong papat ada awu ing pira-pira anggotane mutawati tafatan kelawan amalan wahidatan kang siji idni kelawan idine mutawati irtafa mongko dadi ilang apa hatasu wajahi hatase wajahe mutawati fakot salif lako fasun fi furudil wudu'i wa huwa bitamil wawi fil asyhuri ismun lil fi'li wa huwa al muradu huna. Fasan merangkat tentang fardu-fardunya wudu dan wudu dengan temannya wawu dalam kaul yang lebih populer itu nama bagi pekerjaan dan wudu dengan temannya wawu itu dikehendaki dalam pasal ini. Abi fasil wawi ismun lima yutawada'u bihi wa yasamilu al awalu ala furudin wa sunanin dan lafaz wadu dengan fathahnya wawu itu nama bagi perkara yang dipakai untuk berwudu dan yang pertama itu mencakup atas fardu-fardu dan sunah-sunah wudu. Kata qala musanifu al-furuta fi qawlihi fi wafuril wudu istatu asya'a dan Kemsanef menjelaskan fardu-fardunya wudu dalam perkataan Kemsanef yakni lafaz wafuril wudu istatu asya'a artinya dan fardu-fardunya wudu itu ada 6 perkara ahadua anyatuha haqiqatuha syar'an qasu syai'i muqattaranan bi fi'lihi fa in tarahu anhu sumya azman. Yang pertama itu niat dan hakikatnya niat secara syariat itu menyengaja sesuatu berbarengan dengan melakukan sesuatu, maka jika pekerjaan itu lebih akhir daripada menyengaja sesuatu maka dinamakan azm. Watakunu niyatu inda ghusli awali juz'in minal wajhi muqattaranatan bidalikal juz'i bil jami'ihi wala bima qablahu wala bima ba'dahu. Dan niat ketika membasuh awal bagian dari wajah. Watakunu niyatu inda dan niat itu kobarkan itu bahasani. Dan niat itu ya. Membasuh awal bagian. Watakunu niyatu inda ghusli awali juz'in. Dan niat itu membasuh awal bagian ketika membasuh awal bagian dari wajah, yakni berbarengan dengan seluruh wajah, berbarengan bidalikal juz'i berbarengan dengan bagian-bagian wajah, bagian dari wajah, berbarengan dengan bagian dari wajah dan tidak seluruh wajah dan tidak sebelum dan sesudah wajah. Fayanwil mutawadi'u inda ghuslima tukira rafa'atasin min ahtasihi aw yanwi istibahatan takhirin ila wudu'i aw yanwi fardal wudu'i ila wudu'a faqat.
Maka mutawaddi' berniat ketika membasuh perkara yang disebutkan, yakni mutawaddi' berniat menghilangkan hadas dari atas-atasnya, atau niat diperbolehkannya perkara yang membutuhkan wudu, atau niat fardu wudu, atau niat wudu saja. Awit taharata anil hadasi fa'ilam yakul anil hadasi lam yasiha wa idan awa yu'tabaru min hadin niyati asyaraka ma'ahu niyata tanadufin au tabarutin soha wudu'uhu. Atau niat bersuci dari hadas, maka jika mutawaddi' tidak mengucapkan lafaz anil hadasi maka tidak sah wudunya. Dan apabila mutawaddi' berniat dari niat-niat yang telah dipaparkan dan menyertakan niat tanaduf atau tabarut maka sah wudunya. Pasani ghuslu jami'il wajhi wa tulan ma baina manabiti sya'ri ra'si ghaliban wa akhirul lahyaini. Dan yang kedua itu membasuh seluruh wajah dan batasan dari arah panjangnya itu antara tempat tumbuhnya rambut kepala pada umumnya dan akhir dua rahang. Wahuma aladani yang butuh alaihima al-asnanu asufla yajtami'u muqaddimuhuma fil taqani wa akhiruhuma fil uduni. Dan dua rahang yaitu dua tulang yang tumbuh gigi-gigi yang bawah yang bagian depan terkumpul pada janggut dan bagian belakang pada kedua telinga. Wahatuhu artan ma bainal udunaini wa idza kana alal wajhi syarun khafifun aw kasifun wajaba isalul ma'i ilaihim al basyarati alati tahtahu. Dan batasan dari arah lebarnya itu antara kedua telinga. Dan apabila pada wajah terdapat rambut yang tipis atau tebal maka wajib mendatangkan air padanya bersama kulitnya yang berada di bawahnya. Wa amaliyatu rajuli al-kasifati fi alam yara al-mukhatabu fasyarataha min hilaliha fayakfi ghuslu dhahiriha. Dan ada janggut orang laki-laki yang tebal jika orang yang diajak bicara itu tidak bisa melihat kulitnya dari sela-selanya maka cukup membasuh luarnya saja. Ila fil hafifati wa hiya ma yaral mukhatabu fasyarataha fayajibu isalul ma'i li fasyaratiha wa bihi la fi liyati imraati wa khunsa fayajibu isalul ma'i li fasyaratihima walau kasufa. Berbeda dengan janggut yang tipis, dan jika orang yang diajak bicara itu bisa melihat kulitnya maka wajib mendatangkan air pada kulit keduanya. Berbeda dengan janggut orang perempuan dan hunsa, maka wajib mendatangkan air pada kulit keduanya walaupun kulit keduanya itu tebal. Wala buta ma'aghasil wajhi min ghusli juz'in min ra'si wa raqabati wa ma tataqani. Dan harus bersamaan membasuh wajah dari membasuh bagian kepala dan leher dan perkara yang berada di bawah dagu. Wasalisu ghusl yataini ilal mirfaqaini fa illam yakun lahu mirfaqani utubira qadruhuma. Dan yang ketiga itu membasuh kedua tangan sampai siku-siku, maka jika mutawaddi' itu tidak memiliki siku maka yang dibuat pedoman adalah kira-kiranya. Wajibu ghuslu ma alal yataini min sya'rin wasilatin wa usbu'in zaidatin wa dhafira. Dan wajib membasuh perkara yang berada pada kedua tangan seperti rambut, daging tumbuh, jari yang tambah dan kuku-kuku. Wajibu izalatuma tahtaha min wasain yamna'u wusulal ma'i. Dan wajib menghilangkan perkara yang berada di bawahnya dari rambut, dari kotoran yang mencegah datangnya air. Warabi'u mashu ba'di ra'si min dakarin au unsa au hunsa au mashu ba'di sya'rin fi hadi ra'si wala tata'ayyanul yaddu lil mashi bal yajuzu biyarqatin wa ghairiha. Dan yang keempat itu mengusap sebagian kepala dari orang laki-laki, perempuan atau hunsa, atau mengusap sebagian rambut dari batasan kepala, dan tidak harus dengan tangan untuk mengusap, boleh dengan kain dan selainnya. Walau qasala ra'sahu batala mashiha jaza walau wada'at yatahu al-mablata walam yuhadikha jaza. Walaupun membasuh kepala itu sebagai ganti mengusap maka boleh. Dan jika meletakkan tangan yang basah dan tidak menggerakkannya maka boleh. Al-khamisu ghuslu rijlaini ilal ka'baini ilam yakun al-mutawaddi'u labisan lil khufaini. Dan yang kelima itu membasuh kedua kaki sampai mata kaki jika mutawaddi' itu
tidak menggunakan dua muzah. Fa in kana labisahuma wajaba alaihi masful khufaini au ghusli rijlaini. Maka jika ia menggunakannya, maka wajib baginya mengusap dua muzah atau membasuh kedua kaki. Wajibu ghuslu ma alaihima min sya'rin wasilatin wa usbu'in ja'idatin kama sabaqa fil yadaini. Dan wajib membasuh perkara yang berada di atas kedua kaki seperti rambut, daging tubuh, jari yang tambah, seperti perkara yang telah diterangkan pada bab kedua tangan. Wasadisu at-tartibu fil wudu'i ala ma'il wajhi alladhi dzakarnahu fi atil furudi. Dan yang keenam itu tertib dalam berwudu atas perkara yang telah diterangkan pada urutan fardu. Falau nasya at-tartiba lam yakfi walau ghasala arba'atun a'dahu dafatan wahidatan bidnihi irtafa'a hadas wajhihi faqat. Maka jika mutawadid lupa tertib, maka tidak sah wudunya. Walaupun 4 orang itu membasuh anggota-anggota wudu sekaligus dengan intinya mutawadid, maka sudah hilang atas wajahnya saja.